Dihajar Sero Kantoro. Yen pusaka kuwi mau ilang. Senajan dihajar wis ngerti dununge Gres kuwi mau ana ing ngendi. Tetep duweni rasa sing kaget lan kuciwa. Ananging tetep dipun wedhar dening Dihajar bilih pusaka kuwi mau manjing wonten ing rahimipun Endang Sawitri. Jadi masuk ke rahimnya. Masya Allah. Dan konon ceritanya jadi hamil itu. Iya, mergo pusaka kuwi mau manjing ana ing sakjroning rahim.